ingkang binerkahan dening Gusti, saksampunipun kita ngrupayaken kidung pasamuan Jawi kala wau sumangga pangibadah adi yuswa saben dinten Jemuah kita wiwiti ing mana kita nggadahi pangaken pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwing Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumoga sarengan kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, awit paduka ingkang ngempalaken kawula ing mriki. Kawula sarengan badhe nampi sabda pangandika paduka. Monggo paduka ingkang ngendika, kawula para abdi paduka badhe nampi lan ngecakaken. Ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Semoga para adiyusa sesarengan kita badhe nampi sabdanipun Gusti lan ing dinten menika kita badhe nampi brayat kula kapulihaken kapendhet saking purwaning dumadi 50 ayat ingkang kalih dasa. Purwaning dumadi 50 ayat kalih dasa mekaten. Pancen kowe padha ngrantang kang ala marang aku, nanging iku dicipta malih dadi becik dening Gusti Allah supaya banjur nindakake kang kelakon ing dina iki mitulungi urip marang bangsa kang gedhe. Para sederek sing jenenge masa lalu menika tansah wonten. Kula lan panjenengan dumugi wekdal sakmangke wonten karana masa lalu. Prasasat kita menika mboten ujug-ujug wonten, ujug-ujug sepuh, ujug-ujug dewasa, ujug-ujug kados mekaten. Limrahipun kita menika gesang awit dinten-dinten kapengker dumugi dinten-dinten sakmangke lan ugi menapa ingkang kita tindakaken ing dinten menika saged ugi badhe dadosaken masa depan kita. Menawi kita menika mboten rampung kalian masa lalu, dinten menika tentu wonten dredah. Tentu wonten perkawis, tentu wonten masalah. Contoh ingkang paling gamblang nalika kita menika dawah asta kita nggadahi masalah mboten kita rampungaken saged ugi asta kita menika mangke masalah ageng ing tembe wingkingipun. Mekaten ugi ing cariyos kita inggih menika cariyosipun Yusuf. Panjenengan mangertos masa lalunipun Yusuf.
Bilih Yusuf menika dipun sade dening sederekipun. Tembung dipun sade menika ngemu teges sepisan putus sesambetan. Ora dianggep sederek. Kaping kalih Yusuf dipun sade ateges kaanggep minangka barang dagangan. Jaman semanten tiyang ingkang saged dipun sade inggih menika budak. Tiyang ingkang boten wonten ajinipun. Ing mriki cetha sanget menawi Yusuf menika ngalami gesang ingkang awrat. Kenging menapa sederekipun kok tegel anggenipun nyade Yusuf? Wonten kalih perkawis sepisan. Karono bapakipun Pak Yakub menika minangka tiyang sepuh ban side ban siladan. Yakub menika kelangkung nresnani Yusuf. Malah kepara Yusuf menika dipun tumbasaken jubah. Ing mriki mboten namung tumbas jubah, ananging sinten kemawon ingkang ngagem jubah. Jubah menika satunggaling rasukan ingkang lengenipun menika panjang. Sinten kemawon ingkang ngagem jubah piyambakipun boten kenging makarya. Kamangka sederekipun kedah makarya, Yusuf kok enak-enak duduk manis mboten makarya. Saibo serike kang masipun Yusuf menika sepisan. Kaping kalihipun kang masipun Yusuf menika tega nyadi karono. Manahipun sampun serik awit bapakipun menika mban side mban siladan. Yusuf piyambak menika ya tega-tegane ngimpi diceritake. Ngimpinipun Yusuf menika ngimpi ingkang aneh. Sok mben mas, kowe kuwi kabeh tunduk karo aku. Kowe kabeh arep dadi rowangku. Wis sengit, wis gething merga bapake mban side mban siladan ditambahi Yusuf mekaten. Milanipun kangmasipun sederekipun menika lajeng nyadi Yusuf. Para sederek minangka tiyang sepuh, kula lan panjenengan saged ugi kados dene Yakub. Kita menika mban side mban siladan kalian lare-lare utawi kita menika membanding-bandingkan. Yen dadi putrane bapak mbok kaya mbakmu kae lho. Sing ngene. Kamangka saben tiyang menika nggadahi pribadi ingkang unik. Tiyang menika mboten sami kalian tiyang sanes saged ugi perkawis mekaten menika numusaken pinggeting manah kados dene brayatipun Yusuf. Para sederek, nalika Yusuf menika dipun sati, ateges piyambakipun boten dipun anggep, piyambakipun kaanggep budak dening sederekipun. Yusuf embut lelampahan menika. Pilanipun nalika kepanggih kalian sederekipun lan sederekipun nyuwun pangapunten, Yusuf nangis. Karana pinggeting manah menika dumugi wekdal sakmangke tetep dipun emut dening Yusuf. Ananging menapa ingkang kelampahan? Nalika Yusuf menika tetep emut. Ing cariyos kita, senadyan to Yusuf menika tetep emut kalian lelampahan ingkang nate dipun lampahi lan lelampahan ingkang nate dipun tindakaken dening kangmasipun. Yusuf mboten nyimpen dendam. Yusuf
ngapunteni sedaya tumindak punika. Kenging menapa Yusuf saged? Menapa Yusuf nyupekaken mboten? Yusuf tetep emut lelampahan menika, malah kepara ing ayat 17 Yusuf nangis emut kalian lelampahan nalika jaman semanten piyambakipun kasadi. Ananging ing cariyos punika Yusuf kaanggep saras, kapulihaken saking masa lalu karana Yusuf sepisan paring pangapunten. Tegesipun mekaten, Yusuf menika pitados bilih menapa ingkang kelampahan dadosaken piyambakipun dumugi wekdal sakmangke, lan menawi piyambakipun tasih ngemut-ngemut paiting gesang mboten wonten ginanipun. Lan kaping kalih Yusuf pitados ing sauruting gesang ingkang awrat Gusti menika makarya. Yusuf pitados, ya bener uripku kaya ngono. Aku dadi budak, aku didol, ning aku percaya Gusti kuwi makarya. Wonten rancanganipun Gusti ingkang nembe lumampah matemah. Dumugi wekdal pepanggihan menika Yusuf dados satunggaling panguwaos. Para sedherek, Yusuf kapulihaken saking memorinipun karana Yusuf berpikir positif. Apa gunane aku ngetuni masa lalu? Apa gunane aku nyimpen dendam masa lalu? Apa gunane aku nyimpen pinggeting manah masa lalu? Yen to tak simpen ngrusak awakku dhewe. Ning aku percaya uripku sing kaya ngono Gusti mboten badhe nekakaken. Lan kanyatan piyambakipun kasadi dados budak, piyambakipun wonten ing kraton Mesir, piyambakipun kinunjara pinitados nglenggahi satunggaling ayahan, malah kepara piyambakipun menika nggadahi kalenggahan ingkang misuwur lan dados berkah tiyang kathah. Yusuf emut, piyambakipun dados panguwas karana masa lalu ingkang mekaten lan piyambakipun pitados ing masa lalu menika Gusti makarya. Nalika Yusuf menika kapulihaken boten namung piyambakipun pulih, ananging piyambakipun mberek dirinipun amrih, kadangipun ugi nampi pemulihan. Milanipun nalika kadangipun menika keweden menawi Yusuf menika nindakaken piwales, Yusuf mboten. Piyambakipun tetep nresnani lan ngajak dhateng sedherekipun amrih ugi tansah mulihaken lelampahan ingkang wonten. Para sedherek, sing jenenge urip kula lan panjenengan tentu nggadahi masalah perkawis ingkang kolomben-kolomben menika. Perkawis menika mila angel kita supekaken. Ananging perkawis menika mboten badhe dados perkawis ing gesang kita menawi kula lan panjenengan menika berdamai rukun kalian masalah menika. Lan pitados ing satengahing masalah menapa kemawon ingkang Gusti mboten nate sari. Gusti tansah makarya matemah kang sangsaran panjenengan, karibetan panjenengan menika satunggaling cara
Gusti menika membentuk panjenengan minangka pribadi ingkang kiyat. Nalika panjenengan sampun ngraosaken perkawis mekaten wonten ayahan malih, kita kedah mulihaken sinten kemawon. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, pangandika paduka ngajak dhateng kawula bilih masa lalu tansah wonten. Ananging kawula sampun ngantos karangket dining masa lalu. Kawula kedah berdamai, kawula kedah rukun, lan kawula pitados ing satengahing masa lalu ingkang pahit punika. Paduka makarya dhateng kawula. Matemah kawula dados pribadi ingkang tangguh sembodo, lan pribadi ingkang tansah tumengga pitados dhateng paduka. Kawula pasrahaken pasamuan kagungan paduka. Monggo paduka ingkang tansah berkahi lan ingkang tansah nganti. Paduka kemawon ingkang tansah maringi bagas kesarasan dhateng kawula. Langkung-langkung para adiyuswa ingkang ugi ngraosaken susuting kawontenan, susuting raganipun. Ananging kawula pitados ing satengahing raga ingkang susut, kawula pitadosaken para adiyuswa punika ing asta paduka. Matemah ing sauruting tata pagesanganipun, para adiyuswa tansah tumengga dhateng paduka. Kawula pasrahaken sedherek kawula ingkang wekdal samangke nembe nandhang sakit, kawula pitadosaken menika dhateng paduka. Lan kawula pitados menawi paduka ugi badhe makarya lan maringi bagas kesarasan. Kawula pasrahaken lari-lari kawula ing pundi papan ingkang dasak mangke nembe masamuan, nembe makarya, nembe sinau, nembe pados pedamelan, lan ugi ngrancang masa depanipun. Kawula pitadosaken sedaya punika ing asta paduka. Makaten ugi pasamuan kagungan paduka lan pelados-pelados paduka wonten ing GKJ Magelang. Kawula pitadosaken sedayanipun menika dhateng paduka. Kawula pasrahaken panitia wulan brayat, panitia masa Advent Natal, lan sinten kemawon ingkang wonten ing pelados-pelados. Kawula pasrahaken sedaya peladosanipun wonten ing asta paduka. Bangsa lan negari kawula, kawula pasrahaken ing asta paduka. Kawula pitados bangsa negari kawula tansah paduka reksa, langkung-langkung kawicaksananipun para pangwas, gegayutan kalian corona. Kawula pitadosaken sedayanipun menika matemah kawula enggal luar saking corona. Kawula pasrahaken pepanggihan kawula, pandonga kawula ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus, ingkang ugi maringi berkat dhateng kawula. Nampi ana berkahipun Gusti. Pangeran Jiwa maringi berkat dhateng panjenengan lan ngayomi panjenengan. Pangeran Jiwa nyuraraken cayaning wedananipun dhateng panjenengan lan maringi sih rahmat. Pangeran Jiwa nukulaken wedananipun dhateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin. Sebuah serengan kita merpayaken kidung pasamuan Jawi. Semoga Jangan